Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi. Thumma ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin. الصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمسلمين المخلصين وجميع الملائكة المقربين ونخص خصوصا إلى شيخ عبد القادر الجيل رضي الله عنه ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وجميع أستاذنا وأساتذة أستاذنا وجميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا ونحص رسولنا في هذا الكتاب الشيخ العلامة حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي ثم إلى مترجم هذا الكتاب يوسف أسرار طه السيداني اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم نفعنا بعلومهم في الدارين آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para ulama ingkang tansah kita taati, para sesepuh, para bini sepuh, pengurus Masjid Baitur Rahman, para jamaah ingkang minulya. Kanthi kersane Gusti Allah, alhamdulillah dalu punika kita saged silaturahim, saged pinanggih malih ngleresi kegiatan rutin kita pengaosan setiap hari Sabtu malam Ahad. Mugi-mugi lelampahan kita, ugi lelenggan kita wonten masjid punika dados amal sae ingkang diputrani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh, para jamaah ingkang mulya, monggo kita terusaken pengaosan kita kapundhut saking kitab Bidayatul Hidayah ingkang dipun serat dening Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ingkang sakmenika tumawah wonten halaman 88. Kita witi halaman 88. Baris ketiga dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam anna 'ajzahu 'anit tanazzuhi amma nasabtahu
ilaihi ka'adzika wa udrahu ka'udrika wa kama taqrabu an taftadiha wa tuzkaru ayubuka wa huwa aidan yakrahu. Menika tasih nerusaken babagan anggenipun ngreksa lisane awake dhewe. Lisan, setiap umat manusia itu punya potensi dua hal. Pertama, lisan yang mengeluarkan kata-kata bijak syarat dengan makna, mengandung untaian hikmah. Jikalau didengarkan oleh orang lain itu menyejukkan, menyenangkan. Juga lisan yang memiliki potensi menyakitkan. Jikalau didengar oleh orang lain bisa menimbulkan fitnah, bisa dadekne wong liya iku bendu, mangkel lan sak pinunggalanipun. Kabeh kono mau bermula dari lisan kita. Orang yang bisa mengetahui jati dirinya, lek sak temene awake dhewe iki iso roh jeroane awake dhewe, berarti dia telah diberikan anugerah oleh Allah. Ora sepuluh wong iku iso ndelok gethoke awake dhewe. Pepatah mengatakan, kuman di seberang lautan tampak, gajah di pelupuk mata tidak tampak atau tidak kelihatan. Jadi awake dhewe iku orang mesti iso ndelok kaelekane awake dhewe. Gak iso ndelok gethoke awake dhewe. Gethok niku panggenane teng ngarep napa teng mburi? Teng mburi. Padahal mripate awake dhewe ning ngarep. Gak iso. Supaya iso piye? Harus bercermin. Bagaimana manusia itu bercermin? Bertanya kepada orang lain. Melalui was'al an qarini, takoo babagan menungso iku ning kancane. Tidak delok si A itu aja takok ning si A, tapi delok to takok marang kancane si A. Tonggone si A. Disitulah kenapa kita harus selalu berintrospeksi diri, berkaca. Caranya berkaca bagaimana? Ialah minta dievaluasi oleh orang lain. Dengan demikian, orang kalau tidak bisa menemukan jati dirinya, sejatinya dia itu adalah orang yang lemah. Dan berikutipun aturake wong sing ora iso delok awake dhewe kawastanan wong sing apes, wong sing lemah. Soalnya apa? Tidak bisa melihat dirinya sendiri. Gak iso delok awake dhewe, gak ero awake dhewe iki piye. Rumangsane awake dhewe iki ya sembarangan iki ya pinter, sembarangan ya bener. Jarine awake dhewe. Ora ana kecap nomor
loro. Gitu. Ono kecap nomor 1. Ono kecap nomor 1. Jadi lek ditakoki ya mesti jawab yang paling apik. Paling apik ka ono betul tiga ini uang iso betul ini. Dan disinilah kemudian kenapa orang itu punya potensi untuk membanggakan diri, punya potensi untuk mengagungkan potensinya. Sok-sok ya delok kancani luwih elek ini bang awake dhewe. Sok-sok ya delok tangga kiwa tengen luwih asal timbang awake dhewe. Sebab apa? Awake dhewe bisa ora iso delok dirinya sendiri. Orang yang demikian itu kawasan wong sing apes, wong sing lemah. Meskipun badannya kekar, postur tubuhnya tinggi, besar. Ketika dia tidak bisa atau tidak mampu melihat dirinya sendiri, sejatinya dia itu adalah kecil, dia itu lemah, dan seterusnya. Atas dasar itulah maka kita punya kewajiban, awake dhewe iki duweni kewajiban supaya orang ngumbar celani wong liya. Orang ngumbar celani wong liya. Punya kewajiban supaya eleke wong liya iku ora diketok-ketokni. Malah lagi iso celani awake dhewe iku diaturke, diketokne. Nyuwun sewu, kula mboten saged. Kula mboten saged ngimami keranten nggih bacaan kula. Iki sik grotal gradul umpamane. Diatur nih kelemahan dirinya itu kalau bisa malah diungkap. Jangan malah kejelekan orang lain itu diumbar, diketok-ketokke. Ya pancen ndelok kesalahan wong liya niku luwih gampang nggih. Luwih gampang tinimbang ndelok kesalahan awake dhewe. Sehingga apa yang bisa kita sampaikan itu kadang-kadang bukan kebaikan orang lain, malah kejelekannya. Jadi awake dhewe kudu iso maca, pilih awake dhewe, kesalahannya awake dhewe lek diumbar karo wong liya. Yo rasa sengit niku wonten. Ada perasaan tidak suka jikalau kejelekan kita itu diungkap oleh orang lain, apalagi sampai di blow up, diketok-ketok ke nang medsos, gitu, di Facebook, Instagram, disiarkan di mana-mana, di ler-ler, malah kipas-kipasi. Itu kalau kita sakit merasakan hal demikian, maka jangan sampai kita juga melakukan hal yang demikian. Sebab orang lain pasti akan merasakan sakitnya seperti halnya sakitnya kita itu ditelanjangi, diudani celah-celahnya awake dhewe. Dadi lek awake dhewe bendu utawa sengit, ya aja nglakoni. Sebab wong liya iku mesti ngono kuwi. Fa in satartahu, mongko lamun nutupi sapa sira ing wong, satara mongko nutupi sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira. Jikalau kita punya kebiasaan menutupi kejelekan orang lain, Allah akan menutupi kejelekan kita sendiri. Dan niki lho, niki anugerah dening Gusti Allah. Apa sih awake dhewe iki di mata masyarakat iki ketoke apik. Wong liya ku delok awake dhewe ku mulya. Wong liya delok awake dhewe ku terhormat. Sebab apa? Sebab Gusti Allah nutupi eleke awake dhewe. Umpamane dosane awake dhewe diketokne, lakoni dosa cilik diketokne dosane.
nglakoni dosa cilik diketokne. Kira-kira awake dhewe karo wong liya iku isi. Sebab dosane diketok. Atas dasar itulah benjang wonten alam akhirat niku. Wong niku kumpul kabeh. Orang itu kumpul semua. Ya ngerti. Kumpul kalau tonggo ki wonten niku kumpul dadi siji di padang mahsyar niku kumpul anane wong kumpul kabeh. Ya roh. Pahamin. Roh paham. Cak Tohir, ya roh Cak Tohir. Ning ora kober. Ora kober delok kesalahane Cak Tohir, Cak Hanum boten. Pasare boten kober. Senaose kumpul cedhek ngoten niku ning menungso benjang niku ora kober delok kesalahane wong liya. Saking sibuknya ngurusi dirinya sendiri sebab perbuatan yang pernah dilakukan di alam dunia ini, maka dia tidak sempat memikirkan orang lain, meskipun anak dhewe, bojone dhewe, putune awake dhewe. Padahal dia janji, kumpul, kados ngoten iki. Kumpul. Mulane dari ini dipun aturake wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Wonten pengawasan jemaah tahlil Kamis malam Jumat dari ini dipun aturake wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Wamtazulan pisau sapa sira yauma ana ing mangsa iki ayyuhal mujrimun he wong-wong sing dosa-dosa kabeh. Yo ngerti, yo jejer, kumpul, sing elek, sing becik, kumpul. Ning alam donya iku kumpul anane wong sing apik lan sing becik, sing elek ya sing becik kumpul. Ning teng alam kubur nggih wonten, teng alam kiamat nggih wonten, alam akhirat nggih wonten, ning mangsane diayat dening Gusti Allah mesti bisa. Nggih, sing apik lewat dalan dengan tumuju marang swarga, sing elek lewat dalan kiwa tumuju marang neraka. Mangsane kados mekaten ora iso kumpul. Saking sibuknya kita tuh mengurusi diri sendiri sampai-sampai tidak sempat melihat orang lain. Nah, niku keadaan di alam akhirat. Nah, keadaan di alam dunia ini kalau bisa kita juga demikian. Ojo sampai awak dhewe itu sibuk mengoreksi kesalahan orang lain sampai kesalahan diri kita itu tidak terkoreksi. Jadi kudu dikulinani, kudu sampai ngumbar celane wong liya. Ya. Lek iso ya kecelane untuk elek awake dhewe diatur. Sebab lek awake dhewe gelem nutupi eleke wong liya, Gusti Allah jamin awake dhewe bakal nutupi kesalahane awake dhewe. Lah nih kudu dibiasakne ngoten iki. Senasa wong niku nyelantu awake dhewe ya ngerti kesalahane wong liya ngerti, ning aja sampe diceritakne marang liyane. Ditutupi lek saged. Lek iso ya malah dilihat sisi positifnya. Enek wong ngrasani awake dhewe. Terus lek kancane awake dhewe lapor ning awake dhewe, sampeyan iki lho dirasani tonggo sampeyan. Umpamane awake dhewe yo ngerti, ora iku tak rasane. Dek iku betul napa niku nyeritani umpamane ngoten. Jadi tetap dibela, ditutupi celane kok ditutupi. Lek digulinane kados mekaten berarti awake dhewe insyaallah angsal jaminan dening Gusti Allah sekabeh kesalahannya awake dhewe bakal ditutupi dening Gusti Allah. Iki janjine Gusti Allah maka fa in satartahu satarallahu 'alaika uyubaka.
fa'in faduhta mengkolangu mangklah sapa sira ing wong sallallahu alaika alsinatan hidadan baziyakuna airuka fid dunya. Jadi kalau kita membiasakan diri mengumbar kejelekan orang lain kepada orang lain, kesalahan orang lain itu malah di-blow up, kesalahan orang lain itu malah dimodifikasi sedemikian rupa supaya sensasional begitu. Janjine Gusti Allah malah awake dhewe bakal dietrek-etrek marang Gusti Allah. Kapan? Suatu saat pasti akan diberikan. Lek kebiasaannya awake dhewe ngumbar eleng wong liya, suatu saat kita itu akan diumbar karo Gusti Allah. Suatu saat nanti. Itu sebab perilaku lisan sehingga terus mengatakan Thumma yafdahuka Allahu ala rusuil khalaiq yaumal qiyamah. Terlebih-lebih besok di alam akhirat. Lek ning donya sing aman, lek ning donya iki ketok awake dhewe apik padahal jelone elek, becak mboten amal akhirat diketok ning kabeh jeneng Gusti Allah. Dia-dia ning Gusti Allah. Wa inna dzarta ila zahirika wa batinaka wa inna dzarta ila zahirika wa batinika falam tutalla' fihi ala aibin wa naqsin fi dinin wala dunya fa'lam anna jahlaka bi'uyubi nafsika akbahu anwa'il hamaqah. Jadi menungso iku lek gak roh kesalahane awake dhewe iki diarani wong sing bodho. Dene diaturake akbahu anwa'il hamaqah. Sak bodho-bodhone wong bodho. Sak bodho-bodhone wong piye maknane iki? Sak bodho-bodhone wong bodho niku ya wis elek, iki malah sak bodho-bodho. Entek-entekane wong bodho. Sebab apa? Iku nama ora roh gedokane. Walau aradallahu bika khairan labasyaraka bi'uyubi nafsika. Dan iki menawi Gusti Allah ngarsakne awake dhewe ku apik, berarti awake dhewe iku dikaruniai kemampuan untuk melihat kejelekan diri kita. Berarti wong kuwi roh elek awake dhewe, berarti niku tandane Gusti Allah niku welas marang piyambakipun. Gusti Allah ngarepake kebagusan marang piyambakipun. Faru ya tuka nafsaka bi'ainir ridha. Oh ya tu bawatika wa jahlika. Tsumma in kunta shadiqan fi dhannika fashkurillah ta'ala. Jadi lek awake dhewe dikersakne sing kados mekaten kudu syukur marang Gusti Allah. Ana wong nyritakne keelekane awake dhewe terus awake dhewe ngerti, mesti awake dhewe kudu syukur ning Gusti Allah. Sebab apa? Awake dhewe iki dituduhne eleke kaya ngono kuwi. Dituduhne. Sopo sing dituduhne lantaran wong liya. Boten apa-apa. Jadi kita butuh husnudzon marang Gusti Allah. Awake dhewe kudu dirasani entek-entekan karo tangga. Aja mangkel karo tanggane. Tetep kudu syukur marang Gusti Allah. Alhamdulillah. Aku dikek ikan grantu Gusti Allah. Senaos wae dirasani karo wong liya. Ning aku syukur marang Gusti Allah sebab apa? Elekku iki konangan sebab wong liya kono mau. Nah, kalau cara berpikirnya itu demikian, niku enak. Ora patek mangkel. Kadang-kadang ya awake dhewe kan boten-boten. Cara menerjemahkannya kan bukan begitu. Nek tonggo rasane awake dhewe, sing didhisine napa? Mantel. Mestine lek matur suwun wae iki.
Mestinya lemah terus alhamdulillah. Aku dan tiru elekku, aku dan ngerti celokku. Sebab wong liya ngrasani cara berpikirnya demikian malah enak nih. Kira-kira iso mbok. Ngelakoni sing kaya ngono kuwi lho piye? Piye rek lakoni kaya ngono? Latihan. Masyaallah. Ngoten niku. Wala tusidu bital nasi. Jadi ojo malah diwodo-wodo, ojo malah diseneni, ojo malah dipisu-pisui. Karena wong ngrasani awake dhewe paling ra iso ya aja dipisui lah wis. Aja dipisui, aja diwodo. Terus diwodo nggih. Napa diwodo jamir? Dilabrak. Dipaido. Masih dilapor ning polisi atas nama pencemaran nama baik, atas nama ini atas nama itu. Sebagian besar pun. Fa inna dzalika min a'dzamil 'uyub. Sebab apa? Justru perbuatan kita mencela orang lain itu termasuk a'dzamil 'uyub. Apa? Luwih gede-gede ini celok. Gede-gede ini celok. Atau sipun ngeten, ada orang berbuat salah kepada kita. Ada orang menjelek-jelekkan diri kita. Nah, kemudian kita mempermasalahkan perbuatannya dia atau dilaporkan di polisi umpamanya. Jadi kan mereka ini arahnya a'dzamil 'uyub. Perbuatan kita itu termasuk perbuatan yang jelek. Termasuk perbuatan yang jelek. Mestinya ya butuh matur suwun lah kapan yang ngoten. Mesti rasani kalau wong kan ngerti-ngerti elek-elek dhewe kan. Ya lagi iso malah kancane ngono iki diteri berkat lah. Diaturi dikirimin opo kayak dia sampean dan wis buka celokku alhamdulillah matur suwun iki wonten berkat jadi monggo ya. Orang dikalah penting. Ngeten. Saya ketilang ngertos nggih. Bu. Paham mboten nggih? Paham sekedhi. Ono sekedhi ta? Sakmene gawane wis sekedhi. Alhamdulillah senang usah sekedhi kan saya ketilang ngertos. Bisa jam pinten? Oh setangnya ini lepas sekolah gak bisa suwi kita terus akan Ar-Rabi'u sing nomor 4 berarti niki wau nomor 3 sing nomor 4 babakan larangan apa itu maksiat lisan. Ar-Rabi'u utawi kang nomor 4 iku al-mira'u poropat. Napa poropat? Tukaran. Bertengkar. Wal jadal mujadalah bantah-bantahan. Itu tukaran itu. Wa munaqashatun nasi bil kalam. Celatu cinelatu celatu-celatuan napa celatu ini nggih cadek-cadekan cocot-cocotan apa Pak itu? Paido-paidoan paido-paidoan pada tiga fihi idzaun perkara sing kados mekaten idza bisa menyebabkan orang lain itu sakit hati. Sing loro iku atine itu fisiknya. Mangkel. Oke wong mangkel niku atine niku luwur. Lah loro ati kok ora ono obate ning apotek ora ono. Nate ya jenengan tengah apotek tumbas obat nopo
obat loro nopo? Loro ati. Boten wonten obat. Ida gimana nih? Menyakitkan. Ati itu luar. Lil mukhatabi wa tajhilun lahu wa ta'nun fihi. Dimujadalah wong paidu-paiduan menika bisa menyebabkan kerenggangan hubungan senaosa niku antara bapak lan anak bisa dadi pisah seduluran sebab mujadalah. Para padu bertengkar, masalah sepele bisa menjadi besar sebab egoisme. Napa egoisme ini? Mementingkan diri sendiri. Sing tuwe ora gelem ngalah, jaluk yang menang dhewe. Kadang awake dhewe ku dadi wong tuwa dikritik karo anak rumangsa, awake dhewe dadi wong tuwa awak ngerti apa boleh. Sing bocah ngerti apa sampeyan. Paribasane urip makan garam ku pate asin. Kok mesti iso nuturi wong tuwa? Nah, kita menjadi orang tua itu tidak boleh seperti itu. Tidak boleh alergi terhadap kritik. Senaoso sing kritik niku anak dhewe. Kalau itu tidak diterima dengan bijak, kita sebagai orang tua kadang-kadang menyalahkan kepada anak dengan idealisme yang tinggi. Jenenge anak wong nom, kira duwe idealisme, keteguhan pribadi sesuai dengan cara pandang diri sendiri. Itu kadang-kadang benturan pendapat dengan orang tua. Ya karena ya bener kabeh asli. Ini cara menyikapinya kadang-kadang itu bisa berbenturan satu sama lain. Jadilah pertengkaran antara anak dan bapak, antara ibu karo anak, suami dan istri kadang-kadang itu. Sebab egoisme mementingkan diri sendiri. Maka kalau terjadi yang demikian, sebaiknya satu di antara keduanya ada yang mengalah. Mengalah bukan berarti kalah, tetapi mengalah untuk mencari maslahat. Iki lek tak terus nih, paribasane ngoten. Udah dilan tukarane, timbangan tukaran itu yang dampak negatifnya lebih besar, mending aku tak ngalah. Nah, orang mengalah itu perbuatan yang baik, perbuatan yang maslahat. Orang mengalah tidak mesti kalah. Orang mengalah dia sedang mencari kemenangan, sedang mencari kemenangan. Wa fihi thana'un 'ala an-nafsi wa tazkiyatun laha bimazidil fitnati wal 'ilmi. Atas dasar itulah maka orang yang napa niku melakukan suatu mujadalah para padu, kemudian dia mau sejenak introspeksi diri, kemudian diekspresikan dengan mengalah misalnya, atau berusaha untuk merendahkan diri di hadapan orang lain misalnya, itu sebenarnya dia telah menunjukkan eksistensi dirinya sebagai orang yang berilmu dan menunjukkan kecerdasannya. Jadi wong ngalah niku sejati ini wong sing duweni ilmu. Sejati ini wong sing cerdas. Oleh karenanya apa? Dia sedang
mencari sesuatu cara supaya hubungan atau interaksi dengan orang lain itu tetap terjaga, ya, sebab dia merasakan hubungan baik dengan orang lain itu jauh lebih mulia, jauh lebih bermanfaat daripada kita mementingkan diri sendiri untuk mencapai kemenangan di dalam mujadalah itu. Cara yang demikian itu sebenarnya dia menunjukkan orang yang berilmu. Jadi wong ngalah niku nuduhke piyambakipun niku wong sing duweni ilmu, wong duweni kecerdasan. Jero segarane. Nah Jawa jero segarane. Tiang Jawi ngaturake jero segarane. Oke, utawi lembah mana? Lembah mana? Lembah niku napa? Jero nggih, manah niku ati. Nggih. Jero segarane. Sing dimaksud niku apa? Ya jero manahe. Mulane menjadi seorang pemimpin niku butuh duweni sifat lembah mana, dikritik kanan kiri, diserang depan belakang, semuanya ditampung. Jadi ya kayak jerune segoro sama gitu. Jadi menempatkan posisinya itu koyok joglangan. Terus joglangan gitu kurang ngombo ya jambak nih. Joglangan itu apa wae diadai. Sing apik yo diadai, sing elek yo diadai. Disitulah kemudian dipilah, disaring, difilter. Oh senaoso elek, ana faedah, dikumpul nih. Senaoso rosokan yo di, engko iso dikelok nih. Gitu, tak tok ya. Gak apa-apa. Pancene joglangan ngoten niku. Menempatkan dirinya itu begitu. Tapi yo gak gampang ngoten. Kadang-kadang watine awake dhewe iku sempit, cetek. Gak iso jero. Atine awake dhewe niku kadang-kadang lah ngeten iki. Karena kita itu berinteraksi dengan orang lain, bersinggungan dengan banyak orang dan beraneka macam karakter. Berarti awake dhewe kudu duweni sifat lembah mana. Ngeten iki bekalnya takmir. Pak takmir itu bener ya salah apa meneh? Salah. Bener di selatu apa meneh? Kleru ya mesti di selatu. Kudu duweni sifat sing kados mekaten. Saestu menika. Dadi wong tuwa nggih ngoten niku kudu duweni sifat lembah mana. Cekne ora yen para paten. Cekne ora para paten. Sebab lesan kalau sudah membiasakan diri sedikit-sedikit nyilantu kok, sedikit-sedikit misui kok, lesan ini berarti tidak memfilter, tidak mampu ya. Jadi lesan itu kan sebenarnya di dalam syair itu kan disebutkan hanya sebagai media. Lesan itu hanya sebagai media untuk menyuarakan suara hati. Menyuarakan suara hati. Paribasane ini napa niki mikrofon. Mikrofon ini adalah alat atau media untuk mengantarkan suara kepada pendengar. Lah suara itu bersumber dari hati. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu 'ala al-qalbi dalila. Ju'ila al-lisanu didadekake lisan iki 'ala al-qalbi dalila. Hanya sebagai media, hanya sebagai wasilah yang menunjukkan suara batin, suara hati yang paling dalam diungkap melalui lisan ini. Jadi lesan ora padha karo atine
cara syariat, cara syariah agama disebut dengan wong munafik. Wong munafik niku lesan karo atine ora padha. Mulane lembah manah niku penting supaya lisan itu terukur. Lisan itu terukur. Wong para padu niku sebab napa lisane boten terukur. Gak iso ngering. Kok kaya wong lantah ngoten niku lho nggih. Wong lantah niku kesenggol didik wis metu syahadate metu. Thumma huwa muwashwishun lil 'aishi fa innaka la tumari safihan wa illa wa yu'dika wa la tumari haliman illa wa yu'dika wa yahqidu 'alayka. Wa qad qala Allah ta'ala wa qad qala sallallahu alaihi wasallam man tarakal mira'a wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi robatil jannati. Man utawi sapane wong taroka kang ninggal sapa man al mira'a ing korbatu wa huwa mubtilun. Senasa awake dhewe niku kleru salah ning ngakoni kesalahane supaya ora korban marang karo wong liya. Iki Gusti Allah memberikan apresiasi, Allah membangunkan rumah di sekitar napa suara. Allah akan mengapresiasi, Allah akan membangunkan rumah di kiwa tengene ana ing kiwa tengene swarga, sebuah bangunan yang itu diperuntukkan kepada diri kita yang menghindari korban. Wa man tarakal mira'a wa huwa muhiqqun banallahu lahu baitan fi a'lal jannati. Meskipun kita ini dalam posisi yang benar, kemudian kita ini menghindari supaya tidak terjadi percekcokan, Allah akan memberikan apresiasi kepada kita, membangunkan sebuah rumah fi a'lal jannati, orang yang dhuwure swarga, di tempat yang mulia di swarga. Jadi meskipun kita itu salah, mengakui kesalahan kita, ngerti awake dhewe itu salah, terus ngakoni kesalahan ini untuk menghindari supaya tidak terjadi korpatu, Gusti Allah bangunke sebuah bangunan di surga. Juga sebaliknya, meskipun kita itu dalam posisi yang benar dan mengetahui kita itu benar, kemudian menghindari supaya tidak terjadi konflik, Allah juga akan memberikan apresiasi kepada kita, memberikan hadiah di surga sebuah bangunan yang megah. Tetapi ada syaratnya untuk menghindari percekcokan, untuk menghindari supaya tidak terjadi kesalahpahaman di antara kita dan orang lain. Jadi salah utawa bener ning tujuane supaya orang terjadi percekcokan di antara orang lain, Allah memberikan bangunan di surga kepada kita. Lek enak ada iki. Syaratnya apa ya? Mau butuh duweni sifat lembah manah. Jembar segorone utawa jeru segorone. Padahal segorone iku lek pun jeru ta nggih. Dia tambah-tambah jeru segorone. Begitu dalamnya hati kita. Sehingga elek ya ditampung, apik ya ditampung, dicelapuk wong ya ditampung, dilem wong ya ditampung. Ora kedindase. Dilem ya ora kedindase. Dicelatu wong ya ora lara atine. Sakit ngoten iki. Wabot bisa es wabot. Ya.
Biasanya umumnya ada uang itu dilem itu gede dasi. Dasi itu seperti daripada gede dasi. Dilem itu gede dasi. Itu sifat atau watak yang berusaha tadi. Saya dipahami kan? Menawi wonten diskusi pitakonan monggo Pak Sarah. Betul wonten? Alhamdulillah. Sewenang kula niku lek ora ditakoni wis sewenang. Tak terus nih. Wala yang bagi ayah da'aka asyaitan wa yaqulu laka adhhiril haqqa wala tudahid fihi fa inna asyaitana abadan yastajirrul haqqa ila syarri. Hati-hati, ojo sampai awake dhewe iki kebujuk karo setan. Hati-hati, ojo sampai setan itu menggelincirkan diri kita. Hati-hati, sebab apa? Kadang-kadang awake dhewe itu kebujuk karo setan, punya niatan mulia. Ning sebenarnya niatan itu jelek. Di dalam diri kita itu ada bisikan dari setan. Awakmu iki ning desa iki paling apik. Wis gak ono wong liya iku sing elek. Gak ono wong iku sing luwih apik tinimbang awak. Cekak. Ngono kuwi awake dhewe rumangsa iki arek iki kok salat iki kecapean cekak. Gak apik iki. Kadang-kadang lek ngrasa ngoten iki. Kadang-kadang menawi ningali ceritani Gus Mi Kiai Habib Jalazuli. Piyambak iku niku lek serawung karo wong liya iku gak ngetarani lek piyambak iku niku termasuk waline Gusti Allah. Iku Gus Mi gak ngetarani. Babar blas gak ngetarani. Kadang-kadang ya nek wong delok piyambak iku niku rendah. Sejatinya piyambak iku niku kekasih Gusti Allah. Gusti Kiai Habib Jalazuli kosong. Ingkang samenika dipun makomaken wonten desa Tambak. Kadang-kadang delok wong liya niku, delok teko penampilan niku terus ngrasa bisikan hati niku wonten. Mulane teng mriki kudu hati-hati awake dhewe menawi bisikan itu kemudian mengagungkan diri kita dan merasa orang lain itu jelek, lebih rendah daripada diri kita. Itulah bisikan syaitan. Sampun bisa ya? Alhamdulillah. Halaman 90 baris yang ketiga. Maka dan para rawuh, para jamaah ingkang mulya, sekedhik ingkang saged kita pelajari wonten dalem punika, mugi-mugi saged nambahi saiti perilaku awake dhewe wonten anggenipun serawung kaliyan masyarakat, serawung wonten rumah tanggane awake dhewe. Mugi-mugi sekedhik ingkang kita pelajari saged barokahi gesang kita. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban wasi'an wa shifaa'an min kulli da'in saqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Makaten atur dalem nyuwun agung samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.